Subur. Ora gagas. Ah, Apa lho apa-apane kok wis iki. Aku ya benci karo sampean kuwi lho. lah kenapa? Ya kae lho karo masmu Oh, kae. lah kenapa? Wong wedok ki mbok sing lemah gemulai ngono lho, Nduk. Tuk, bareng iki pilek aku malah kelingan bedhekan ya lho. Pripun, Mas? Mudune alon munggahe cepet. Napa menika, Mas? Umbel. Kae bedhekan ya lho. Apa kae? Mudune alon munggahe Munggahe cepet. cepet. Umbel. Ngono cepet kamu gawe. Ora umbel tok. Apa? Iler barang kok. Dia kenane kritik iki pas tanggapane. Tenan nek kuwi. Anu Nduk nembang ya, Nduk ya. Ambengi ning Jepara lah kok tak delok ning lah kok jol. Kayak munggahe mihun. Wis neblis kok iki, Mas. Ora ganjingi lho bocah iki. Yo no. Wang bagus ngerucit wae. Kula iki mau dalu dimulyake karo dalang saking Jawa Tengah. Kabare tanggapan teng ler. Jepara, Pak. Ah, nggih. Mau dalu teng Jepara. Lah niku sebagian besar nggih termasuk wira pradanggane panjenengan. Nggih. Sing nika nyaron nika. Heeh, Mas Imam ya Mas ono. Imam derek ngrika. Wah, ngeten, Pak. Gayeng. Wah, gayeng dagelan saka grujuk Banyudan barang kok iso. Sangke mati lampu nu enten sak jam setengah. Lho. Elok, Mas. Elok opong, potongan bayaran dipotong 2,5 juta. Ra nyenengke to kok iso. Utuh Pak, utuh. Kok dirungan tenanan kok dikiraan. Utuh. Wedi. Aku wedinan aku. Malah sing gampang streaming wedi aku. Wis TikTok barang. Nang. Utuh. Prandene Apa dong? Jebul Nimas uga nanggepi. Aku di WA garwane Mas Klidik. Kaya lho kok kono Mas nek. Dalang tulung aja entuk nyekeli sindenmu ya. Nggih, tak sampene lho. Profesional Sinten niku? kerja. Heh? Sinten? Ya. Garwane lho Mbak Anjar. Iki aku ya dhewe karo Mbah Wondo iki. Apa ndos sapa? Rama ning jenengan. Mbah Syukuran Suwanto. Piye piye Nggih, Mas Mbah Duduk? Sukron Suwanto. Duk, engko lek mulih cangkingno bantalku sing ketut ning kotake Mas Cahyo. Oh, Apa enek to ku? bantale Mbah Wondo iki. Ngisin-ngisin. Weh, lah muni neh. Lah aku di WA karo Pakmu malah. Pak Bambang. Piye, Mas? Lah wis iso to? Sampun, Lah Pak. kok nomornya sih aktif? Mas Dalang tulung anakku salah siji kon nusul aku. Kowe sing garai kowe iki. Nyapa to? Niki lho, Pak, kurang ajar. Sing mari ya kowe Kowe kuwi nang kocloke. Lah. Bapak makame bapak karepmu mbok apiki. Lah kok nandur kemboja mbok kek tengah. Lah nyapa? Akhirnya bapak bengi ngimpeni aku. Impeni piye? Tuk, jebulun kambojane sing nang tengah. Terus Bareng dicep ning titik nang tengah, pake gampang keri. Akhirnya tak pindah ning ndure maisane. bot pindah ndur mesan bapak sesuk ngimpeni aku kok. Piye? Le, masmu ke keranjingan. Lah kok iki dhuwure bapak ditandui kembang kamboja jabutan. Lah nyapa? Akhire susu tak jabut kae. Lah nyapa? Lah mbok wae kamboja gedhi malah sinyal sulit kok. Mangsamu. Padahal tak pasane wifi lho, Pak. Ya. Waduh. Gayane melu lek nyekari ngene iki Mas, nek nyekar. Waduh, Pak, sepurane sing akeh. Aku karo klitik ora iso ngindangi sareamu ya, Pak. Matamu iki lampu iki. Iki tak ibaratke maisane bapak kae. Ora kowe lek banyol to iki. Nggih. Heeh to. Lah kok waduh, Pak, piye, Pak? Terus aku yo nyawang, Mas. Oh. Bocah iki tangisi sapa Jam- aku. jam lho. Lah kok jam 12 bengi. Hmm. Lah kok tulisane maisane jenenge Sinta ngono. Terus kok eling. Iki tak elingke no. Mas, sampeyan iki jane ra ketok apa aku no. Iki delok to maisane tulisane Sinta ngono. Kan oleh mburi. Bapak ning mburimu kuwi lah aku ngono. Sing kurang berpengalaman kowe. Ngopo? Pak iki angger jam 12 bengi gendan karo Sinta ning ngono kuwi.
Kaitan ngono kuwi. Sing ngeterne Sintayu iki. Ora, iki lak dagelan to. Nggih, Pak. Wingi iki pas nyekar poso, kuwi kisah nyata demi Allah, demi Rasulullah. Nggih. Kula nyekar teng daleme Bekasi Madiun ngono lho. Tulungagung, Tulungagung sono. Pemain maratuane kok lali. Madiun ngene karisma ya, kleru aku. Ngene ustazah. Neng Tulungagung kae makame sapa Bekasi? Mbah Buyut. Mbok Katul karo Mbah Suyut. Anake papat dijak kabeh. Le, ayo ben ngerti karo mbah-mbahmu. Nyekar ngene Mbah Suyut karo ngene Mbah Katul. Lah ngerti makam iki langsung deprok. Waduh, Mbah Suyut, Mbah Suyut. Nah, aku ngelekne nek tulisane kuwi Mbah Katul ta. Kuwi yakin tenan lek kuwi. Kowe kakek ndelok Sinta karo Jolego. Lah iya. Jan yo kae sing wis ra bleset. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging wanci dalu. Iki lho Le, Mbah Suyut. Mbah Suyut. Mbah Katul. Oh, Mbah Katul. Aku malah Sinta sih Mbah Dedek. Jadi malah kayak Pangan sapi malah. Wis. Ya nang. Tan ana ingkang rupeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti pilek kok tambah apik suaramu serak-serak basah. Patuk. Minumlah sarung atlas. sarung atlas diminum. Teko ana Apa? sampean dek iki yo tuku sarung porang. Kowe telale ngono tak ajak kene. Ya foto sampean kok mesti salting nek aku. Saya itu tidak ingin hubungan kita itu diganggu dengan orang yang tidak penting gitu saya. Oh, siapa? Konoan gitu. Ana hubungan to. Saiki nek jujur atimu, lehmu nyawang aku adine karo kuwi masku. Milih endi, Nduk? Jujur kowe. Disekseni wong Madiun. Nah, wis aja dadak wedi-wedinan. Langsung transparan. Ayo. Ungkapkan apa yang ada di lubuk hatimu yang paling dalam. Lah kuwi, ayo. Nek kula jane senenge sing anu rodok lemu, dhuwur. Aku. Rasa mel-mel, rasa melu-melu. Rasa melu-melu, rasa melu. Lah aku lemu kok. Iki wong loro. Wong loro to. Kok melu-melu ku nyapa. Aku lemu wetengku isine gajah. Oh, ya iya kuwi. Mbak tato gajah to. Yes. Oke, aku gak. Ya wis sampean ning kono lenggah. Gambarmu. Gambarmu iki gambar gajah gimana? Mbah Suyo tok ayo. Mbah Katul. Uga Masuk. sing gedhe. Kosek. Entenono buka kendang sik urung muni gamelane nginak ngene iki ya apa? Kaya ketok-ketok. Kendange sik saya tah tlundung ngono. Awakmu tak ngerti seniman iki kaya ngapa? Piye? Seniman iki ngene iki dadi sadurunge kene muni iki batin wis mlebu. Waduh. Kowe nek arepe Jumatan nek mesti jamahe teko sik ya. Jamaah teko Makmum dhisik. teko sik. Teko sik. Ngene lho. Iki ra nutut ya ngene iki. Wong kok luas tamu. Noni nona noni ngono sih Mas yo. 3 4. Noni noni. Sing Ya ndisi ya ora apa-apa tempomu ora pas lho. Ayo ning ngene lho, antarane sabetane iki ya antarane olah
Golek sirik iki kaya kowe iki. Wiraga Wirama Wirasa. Nah kuwi lho Mas. Raga tak tenin iki mati ya ragane iki. Ayo. Yenang. Sing gedhe lapor rambut mas papujen jajan Aku yo cara perasanan Mas ya. sambungku mung wanci dalu ngerebit dosanimu ngelawan Oh enak. Kang Mas Kang Mrak tetes saking murid lestarine An ono ingkang nyeruwe yen mung akibate bayang remu ing atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu Apa tenan sida dadi cah telut kanthi dikobok Ngeten iki upama lho Gus. Pripun? Panjenengan lenggah ngasta nggon pedalangan lak pun trep. Trep. Niki ingkang nembang. Leres. Kok nganti panggung ki kosong berarti kurang-kurange dalam pengisian panggung. Iya, ketok sepi Mas ya. Nggih no. Apane kendangane lagi keroncong. Genrenya keroncong. Mm-mm. Paling tidak lak mesti ngeten iki lak duwe improvisasi napa ngeten to. Iya. Ah ngeten iki waduh lemah ngeten iki. Seniman lemah ngeten iki, Pak. Duk, Mangsa duit sing tenanan kene, munggah kene. Nggih, Mas. Oh iya. seniman iki totalitas ngono lho. Ora. Tak dapuk ya iki ya. Nggih, nggih, nggih. Kowe dadi selo. Selo, yelo. Bas betot apa selo? Selo. Oh, ayo kene. Selo sing gedhe kae bas betot. Betot. Ah, lah kula. Awakmu bas odot. Kula sing nabuh mawon. Heeh, iya. Oke, Iki oke. selone awakmu sing Oke. musisine sing nabuh. Kang nyanyi niki nembang. Ono. Oke, siap. Sik, tak golek alat ben penak ngene. Nah. Dadi klitik betot selo, bluthuk. Aku tak betot winong. Ayo. Nah, iya apik tenan selone larang iki. Coba sik suarane. Anu ta kuwi dilaras sik dikenceng sik. Pendho lho, ora. Ah, untirane ning dhuwur. Ah, ngono. Sik dobel suarane. Enak lho iki ngeten iki. Iki jane selo apa beruk suarane. Sing ngendak kae. Aku kelingan tanggapan ning Kalimantan suara beruk. Ya, apa? Coba sih. Ya, Nang. Mendah baya yen tasita urip lan nandika mesti jaran lair putri Sulestya terus bisa nyuwun
Aja kenceng-kenceng pedhot lho, Duk. Lah ora apa to? Kendhuwi lho. Wis pas. Gila nih. Iki Iki gragas ngono. ketae arep ngambungino dilampiaske aku. Selo omong piye to kuwi? Selo omong ae ora. Ayo. Ya nang. Ayo. Eh. Selone iki ora. Ayo. Ya nang. Remuk ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah tahu iki napa tenar sita dadi Bat. Tepuk tangan untuk Pinong. Wah. Dan kene ra. Ayo. Dadekne apa? Lemu betot kesenengan kok mangsane. Luar biasa. Sami, Dik. Nggih. Dan panjen yo ning omah kulino keroncongan wong loro. Ya nggih kula. Pak kula ali niki riyen ya pengamen kok Mas. Wis nyekel gitar kula ya cuk, niki nyekel selo kula ya. sing cuk. Oh, ngamen ning daerah ndi? Blitar rikono kula. Tahu kula ngamen nenek mobil abang. Terus? Niku nek gak salah mbiyen Mazda, Mas. Tak ameni ngene iki lho kok kula jaman biyen duwe 5.000. Masa dibuka niku kancane lah kok Mbah De Sukron Suwanda. Bapakku. Saestu niku. Diparingi nama dia. Nggih. 4.000 tapi njaluk susuk 4.500. Tenanan jenenge proses itu membawa sukses, Pak. Heeh. Nggih. Yo neh genti. Nggih, Pak. Nah, saiki Mbak Dirgita dan juga Mbak Dian Munasiroh yang dari Madiun Pilanggenjeng. Supate, yuk. Aduh dek aku sing luput, aja pijar prangat prangot. Wong ayu tadi samrawut. Aneng kali gawa pancingan, wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Aduh dek aku sing weru, aja dadi atimu. Kowe wis nasu asasar pepe disasar mari asalahku dewek mon besok gak lagi Niku sing sebelah mriko niku Mbak Dian saking Pilanggenjeng. Madiun. Nggih. Niki Mbak Birgita saking Kota Tahu Kediri. Oh, nggih. Pas to serasi to. Nggih. Niku Sitok. Nggih. Sitok ing riko, sitok ing riki nggih, Pak. No sepasang no. Adil. Lah ngene iki Mas Cahyo ki pengertian. Nek kaya mau ki mesti dadekke congkrah derdak. Ngono wis bagiane kono. Nah, Mas Cahyo kalian sinten? Dalam kali Bu Kesi. Oh, nek Sarimbit ngoten nggih Bu Kesi leh. Nggih, Leh Mas nimbali Cahyo kali Bu Kesi. Nek nimbali nggih ngoten. Bu Kesi. Mboten Bu Cahyo. Nggih kali Bu Cahyo. Wah, blesek. Lali aku. Sasi yo. Lah. Ya, sorry. Kagem benjing mawon. Oh, nggih, ngapunten. Nggih. Iki sapa? Birgita. Birgita. Iki awakmu ya harus menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Lek iki Birgita, awakmu gantinen tap. Taps campur Kan wis Birgita. Terus Awakmu tap apa ciu apa ciu. lah ya taps campur kuwi. Campur gundulmu. Cakep. tegese ngene lho Mas, Birgita itu adalah birahi. Waduh. Omonganmu medeni ora. Tosik to. Kok malah
Bahasa birahi ku ora kok tegas secara konotasinya jelek enggak lho. Birahi setiap dia memandang saya. Nafsu budaya. Iya, bergi giat dalam mengemban amanah menjadi pelaku seni khususnya ana ing nggon sinden. Ngono lho. Taat kepada orang tua. Mula iki iso sukses ki mergo apa? Giat mengemban amanah pelaku seni, tur birahine ning gone budaya ya dhuwur, taat gone wong tua ya apik. Mula suksese anak kuwi gumantung dongane wong tua, Pak. Nek aku apa Mas Liduk? Mas Kluduk. Jeneng sampean sapa? Dian. Dian Munasiroh. Dian ki saka tembung di antara wanita cantik di luar sana tidak aku cintai kecuali kamu. Kita ya kentir saiki. Praten ono, Praten apa kene? Komplite Dian Munasiroh. Munasiroh. Kowe iki nyedek karo ono lho kok iso ngulek. Ora nyedek ngono. Aduh. Sikilku mau itek iki lho, Mas. Kuwi lho gandenganmu kuwi lho kok. Mu ki saka tembung mukamu cantik di hadapan saya, Kak Cahayu. Makasih. Nakal ora apa-apa, sing penting atimu tetep kanggo aku. Mudar iki Rohmu kudu mbok pasrahne karo sing nggih urip. Mergo jasmani tetep tak jaga, rohani ya kudu tak jaga, mergo jodoh rezeki pati iki Gusti Allah sing ngerti. Dian, Hono Caraka dados sapa? Do ki saka tembung dodomu apik. Iya. Ngene ya, Dik. Iki kowe lho rono lho kosok. Sampean karo Om Klitik, iki ben karo Om Plutuk. Gedhe dhuwur karo gedhe dhuwur, Pak. Rasi. Cilik modot tetep cilik modot. Ya modote dhewe kok iso. Dipun dawuh napa, Gus? Ki seniman. Jenengan kabeh berempat seniman. Siap. Gandrung cara seniman nganggo tembang. Wah, lah yo. Pelok, engko bacutke lintang asmara. Panggah. Sabar ya Yan ya. Iya yang. Niku lho, rungokno yang tak beruntuk sayang karo kowe yang. Yam-yam tilam ngono ki ya. Ya. Yan tilam. Yan. Duh wong ayu. Ganti kuwi ta aja. Pepujaning ati diajeng Dalem Kang Mas. yen aku nyawang gumuyumu kaya-kaya kowe nyimpen sakjroning atimu apa kowe duweni rasa tresna marang aku diajeng. Kula Kayakmu biasa ae to, Mas. Kok koyo ngono kuwi lho. Kok ora seneng ngono lho. Kok Loh, iki cangkemku bar tak ketok bobok-bobok. Terus sesuk lek mambu sapa senget iki? Dinget neh. Ya angkat tanganmu pusing men sing tengene. Kowe iki aja ngono paling ora ki bektimu nggone Pyai Kakung ki ya didudokke ora ngono kuwi. Nek mu nyandak mau piye? Nek mu nyandak piye mau? ngene iki lho. Wah, kleru kuwi. Lah piye, Mas? Ora ngono. Kuwi enek tata carane ben ora nyinggung piye rasane Pyai Kakung. Piye lehmu nyekel piye mau? Wah, kleru. Oh, lek ketine piye? Gawe tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Lehmu nyekel piye? Ngene. Ah, kleru ora ngono kuwi jajal. Balenono piye jajal. Nek ngono kuwi jenenge kowe ora ngerti unggal. Malah provokator. Oleh provokatore kowe akhirnya ndak terjadi infrastruktur. Aduh, sekelingan. Kaya ngene wong nandang asmara Hup, apar Mas Kluthuk. Wah, iki luwih gandang suarane. Gandang apa? Adan dek diroyok wong akeh kok iso. Ya. Kondi iki. Apa ta? Apa ta? Oh. Apa to salahku? Kok salahku piye? Apa to awakku dhewe? Lah ya awakku salah. Dewe. Kae
Diwangi lho iki. Iya, Mas. Salah ringkas. Aja diajari ben dhewe. Duh dewa Jawataka Wah, romantis ya iso no. Ini lho, kalahku mek nggon ngene iki lho. Rupa entuk. Ah. Ning kono ki iso capcuk-capcuk ki. Aja kalah no karo Kalah kae. apa wani kok lek nganti capcuk-capcuk bojone. Welas. Isen Sak dilarai tok ya, Mbak. Latah. Welas somring awak Sing kowe jan temungkak. Ayo. kata ya kemol. Mentolo ngelewek kok aku lho, Pak. Piye? Tak lewek. Kata-katamu gila nih ya. Pero ngelewek ki ngelewek kata-kata ngelewek ki gerakane pira? Wah. Kowe dik ayo. Besok kapan? Lidik, ngedungi aku aja latah. Pengen neh. Aja sok colong jupuk darbeke liyan kowe Kakang Mas. Nanging ki wis Iki lho wis krana entuk mandat saka Kakangku Cahya Kuntadi. Dimas. Ora teges aku ki lancang. Ning aku njaluk sepisan cakepan ki kanggo aku, Cak. Belum. Yen panjenenganmu tetep belot. Nyuwun apa sing dadi kekarepanmu? Besok Ya apa teges. Lah wong iki wayahe srempek kok iso bawa mbok teruske. apa? Ing papan kene ra ana liya sing peparing ya mung Ramane Gusti Prabu Cahya Kuntadi. Wondene kowe ora apa sing didhawuhke ora kepru. Yen iki wis gandengmu, iki wis gandeng aku. Hananging Hananging Kurang dhuwur. Wis, Hop, cukup. Birgita karo Dian mundur sik. kakak Tegak sik. kakak terang. Iki lak kota pendekar, Kakak, Kampung kakak. Pesilat. Buat, ini Yo, Gang Saranji, yo. Ah wis bapak ngambok duwe to Pak. Garwaku genduk Birgita. Birgita. Nun inggih Kene Kang kene Mas. diajeng. Aja ado-ado marang pun Kakang ya diajeng ya. Krise kon gawake. Nun inggih Kang Mas. Sawetara aku ndak ngadepi mungsuh sing kudu jongkeng kawibawanku sing bakal mengku sliramu diajeng. Inggih Kang Mas. Wah, iki. Adi. Yen pancen kue gagah pideksolan satriya. Ayo adepono calon bojone diajeng Birgita. Omonge kapan guyu tok iso. Yen menawa kowe satriya dudohke kowe apa aku sing bakal tumpes ana ing papan kene. Yen kowe bakal entokke sapa sing temekaning pati. Digoleki wae. Jodoh. Jodoh. Ya. Wis ra ngangge kuwi. Hari gelut to kuwi. Loh, gawe iki. Oh iya no, Diajeng. kota pendekar kok ya. Inggih Kang Mas. Yen samangsa-mangsa Katok kuswek kenangi metu. yen samangsa-mangsa pun Kakang bakal tumiba peperangan ing papan kene. Ndak suwun aja nganti ninggal ragaku ning papan kene ya diajeng. Mboten Kang Mas. Dian weling entuk. Rene ya. Sing apik to. Aku ya leweken. Dunganipun Kakang menang ya diajeng. Iya iya Kakang. Iki bojoku dudu mbokku koclok ngene. Aja mesam-mesam tak cipok mborok malah. Kuwi bojone sing nyaron. Ya ning dhuwur panggung iki ya Bojomu ya? profesional. Lalu Dongakne no Yan. Dongakno. Kang Mas. Kang. Aku.
Kang Mas. Kang Mas. Muga-muga Muga-muga panjenenganmu panjenenganmu bisa lepas soparan. lepas soparanmu. Jembare kubur. Jembare kuburmu. Dungane bongko kuwi. Wes gelo to, Mas. Ayo, ing papan kene bukteke. Jajeng aja ado marang kula kae jajeng. Kowe lenggah kono jajeng. Nggih Kang Mas ya Allah. Angel men. Bukan dadamu sing ngumpul. Wes. Dram mulai. Ais! Ora ubah. As! Tuk. Kembangan kaya silat kae. Kembangan. Wah, dan bukese untuk hiburan, Ruk. Gowo wiyu deh. Jalukno pangestu ya ora apa-apa. Sing guyu ben kono. Lah ngopo? Ditangga pemelu guyu. Ayo aku tambahno 50 engko aku. Ayo, tak tuku sepatumu engko ora apa. Oh iya bakul sepatu aku. Aku bakul sepatu iya. Yen pancen kuwi sakti. Deleren apa sing ndak cekel? Ayo, iki gamanku. Endi gamanmu? Gak duwe. Satrio ya. Iki sedina oleh 250 aku teh. Ais! Oh! Ais! Hop! Luwara iki. Atos sik. Atos. Tuk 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 tuk. Kakang Mas. Jebul aku sing kalah ana ing papan peperang kene Kakang Mas. Apa kowe pengen tak ecek neh? Yen pancen kaya mangkono, kabeh ndak pasang. Lumpuh! Waduh, Kakang. Wah, tabrane mati. Loh, Kakang Mas. Lah kok sampean melu lumpuh? Lah sak grup jare. Sik, sekaran sithik perang bar kuwi enek koprole yo, enek koprole. Ndak iki bar jlungup lho, Bos. Kok kota apa iki jenenge? Kota Pendekar. Pendekar ketoke. Sapa ngerti Pak Maidi mei lek ulang tahun. Ndak iki bar jlungup. Ora apa-apa golek dhuwit kudu wani rekoso nyenengne wong akeh. Nyenene wae nek korban das barang apa? Ora apa-apa ngono sitoke dingeneh. Oke. Kan pembukaan toh, biyen ngasto, saiki kan lengser, Sempurna, somben perangi salto, somben lek Pak Maidi ngasto neh ning kene. Lenggah neh, perang neh. Ning paling ora ya didoi sithik lah, koprol, ora kirang separo ngono. Delok YouTube ae, delok YouTube. Timbang sampean kok tak ecek. Ora. Sama sepi ngono berarti lho. Sepi nyabrang ngapot teh. Oh iya iya. Dia pinter lah gitu Mas. Isi pinter ya. Entek romong ki mau. Dereng. Sampun. Lah wis Indo mimi anu apa jenenge? Tak upamakno. Ayo. Tak upamakno nakoda tanpa prau. Ayo ngadeg to, Mas. Nah, nyambut gawe kok ya. Iki jane iki sinden kok gento. Kok mbok odot guluku lho.
Lha kok sesuk yang dawa priya bojoku pakling, ki dak bojoku apa banyak koyo ngono. Saiki kowe, kowe sing entekne kowe terakhir sasat. Tantekne? Heeh. Lengkarane duduwe kok ngentek. Wis to sasat. Sasat Darah. kotor. Sasat darah ing jeledi. Ing jala adri. Nyidam sari. As. Rama anomaling para Sing kok edeke sing kok macan ngono gitu. boleh ya. Ayo. Nggih Mas saya. Terus iki Gus. Terus nggih. Bos, enggak ya? Senggak. Oke. Oh iya. Niki langkah Keroncong kula nyidam sari keroncong aku tak sing